Ding dong. Ding dong. Kita anu guys ya ki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki ape anu ki? Nonjok. Nonjok. Wes metu? Ya. Kok biasanya didelok pas CCTV, Mbak? Ini CCTV-nya. Sudah. Iko nonjok iki lho guys, tak dono. Zaki, Pak Erara, Mas Suryo, Mas Denny, Mas Mandur wis didekek ning omahe kono. Jessica, Repi, Linda, Mendres, Bu Yuni, Bunda, Mbak Bahyi. Loh. Tak wena langsung. Iya, jumbul aku. Benda iki motore, masak ae. Ora motor larang. Iki sampe larang. Larang ya. Iki larang iki. Mbak, kowe iki aku tak gawa kowe, Mbak. Iki unta sing iki. Jengki. Jengki. Kabel. Sik. Nyoh, iki lho. Tak kei. Mak disukani penonton Mbak Wiwi. Niki Ibu Aji. Aduh. Sik. Kalau guys melok. Geger. Kene syuting Iki kok berarti Mbak Endah. iya sih. Disukani penonton. Gimana gini? Disukani penonton Mbak Wiwi, ibuke Mas Aji. Iki Mbak Indah, pasrahaken ning gone mak ngatine ya. Iki anak buahe. Oh nggih, Sapa temuni? Zaki. Pak Erara, terus Mas Suryo, Mas Denny. Nah, sing kene wedok. Mbak Jessica, Mbak Repi, Mbak Linda, Mbak Sita sapa? Mendres. Iya. Yes. Wis. Iki sing gone mandor wis nang omah ya. Dadi Heeh. Diterno ning omah. Lena. belum ngebuah. Halo. Dibocahitkan. Daplak. Kau, delah. Pak Rasopang jablas nang teko kene iki lho. Apa jajal liwat kono kok apa? Terok. Mbak, Mur. Iki lho. Lho ya, wong iki wong tok. Sing iki apa sing kuwi? Akeh iki mol-molan, Pak. Nah, iki ngene ndang kok ya abot. Kok larang iki. Oh iya ngono. Minimal ya paling enggak ya abang-abange apa? Ya. Abang-abange sing akeh ya, Pak ya. Mbak Mur. Mbak Mur. Sebutan. Mbak Mur. Terus. Mbak Mur. Terus. Mbak Mur. Mbak Mur. Duh, Tugas sarapan. Mbak celuk sampai double. Nyebut. Malah lali. Duh iki sing nonjok. Bunuh. Sodron tere. Make Aji. Oh sore kon buah sing akeh dari mana? Ya Allah. Iki pas tunduk koin ae. Helm iku. Helm tak koin ayo. Oke. Mugi lancar yo. Ora usah disalini iki mah adae wis ngene kok kon nggowo ngene. Kon delok nganten ya. Besok ndelok ngantene jam 09.00. Tuh wong sogo. Ketemune sesuk. Heeh. Bar iki ndang nyusul kowe. Yo, cek sekolah sing pinter kok malah kuliah. Yo enak tapi yo. Oh, enak. Makasih ya. Wis duwe anak lagi kuliah ya. Oke, ning kono kok yang jangan. Apa ya, Mbak? Selosok, erbo. Nah, aku apa njaluk ngombe aku? Astaga. Iya. Mae sekolah. Berapa R ya, Dok? Kuwi Pak
ning kono. Tapi nak kon prei. Kenapa? Lah iwut ngene Lah iki. piye? Ngene no njuk wis kepoteng. Praturu. Piye, Pak? Dek, ya dek rinjing iki. Kok kira-kira Ngono, Den. Wong loro kuwi ya antara kok mek Islam tak kondang sunat neh enten. ngono. Yang saya iki. Heeh. Tak sunat kan kerek. Iya. Tetep mikul cara mau. Mikul malah. Dibuai dondang Den apa? Ngomongnya enteng. Lah. Mikul ya. Mikul ya. Di sini apa mentol tetep ora mentol. Orang tolong. Aku pikulan loro. Jelas mikir. Aku ndi ya? Piye, Lek? Aduh kok nyusul, Lek. Tonjokane. Nek nguri akeh kok. Oh, lah kae. Sarimur. Celuki Mbak, kok diceluki sampai kanggo mik kabeh. Mbak no. Ya Allah. Ya Allah. Dia tetep merenek menungsane. Wes ya tak lanjut ya. Golek apa, Mbak? Nonjok. Sesuk nganten. Apa, Mbak? Golek apa, Mbak? Sarapan. Iki sesuai catatan guys, dadi nek sing duwe ora ngongkon si asik ya. Ya. Coba. Heeh. Jadi mari kita ke rumahnya Bumi. Langsung gas luncur. Untungnya aku manggo flashcard Den. Tengku tak seto-seti. Tengku kudu lara ngempet aku. Kayak keram, rasanya keram. Kaku. Weteng kok kaku kayak atos lho Den, atos kaku. Dadi loro ndek nunjem. Ora lemes, biasanya wetenge wong nek normal kan lemes, ditemek ngene empuk. Kayak amel. Iya kayak amel. Iya, lah yo. Kuwi ngono ngempet aku. Yo angin gak iso metu yo, Den. Lah yo gak iso ngentet. Obat iki jek, Mbak. Hah? Obat ke rumah sakit. Ijek. Pakai neng kulkas. Lah. Madamen di sekolahan. Madamen di sekolahan, guys. Los. Kuatnya jelas iki. Lalani wong wedok esuk ya jelas. Soalnya wong lanang-lanang urung padha budal yo. Nek kene awan yo, Den, lanang. Kene awang. Sing penting iki malah pendarat wedok nek isuk yo. Isuk wis pakai pendarat. Kanggo kiwa tengen sarekat pendarat. Dadine wong wedok iku kudu isuk. Sing abang sing kelan malah wis ora mulih. Ki delongkas sampeyan nek ewoh kene piye, Den? Iwut, Den. Tenang ya sampeyan nek iwut. Aku nganu Mbak wis mau tengan tak pasrahno sing tuwekan. Pasrah. Wong njaluk apa dikeki timbang elu. Ya, Tuwekan delok apa nanti plonge ngono. Enek tuwekan. Muga-muga ki tuwekan awet urip panjang umur seger waras. Dongane ben iso ngancani tekan nenek, tuwek, kakek, buyut. tekan kono tekan ono apik. Nah, Njaluke nang cepet nang wis. Bang dang wis dang bat dang resik ngono lho Mas Padang. Nek wis dadi jalano makane ki nek wong tuwek ki ngono kuwi gage ngono. wong lagi pancen anu lese-lese tapi rada gebar. Malah halus. Sarang sing asli. Lah ki sampe nek turun temurune po wis gek nganu. Sampeyan aku kurang sanggup aku tak catet. Iya jauh-jauh hari ndak dicateti kabeh sapa sing ditonjok awas. Enek wong 500 apa 1 juta wong. 400, 600, 800. Aku sampeyan karo gang sesasi pedang atur-atur jago teko radu lah dulurane. Ki radu kabeh malah radu merah malah aduh. Iya. Heeh. Oke, atur-atur.
Sanggadu. Betul mau kene kabeh, Dik. Mbak Nini. Mbak Nini tanggal kesalahan. Akeh ya. Mas Aji, jenenge Aji sapa to? Mas Aji iki. Setio. Oh, ndokone ya. Tapi celokane Aji. Mas Aji. Entar ning kono. Kan. Malasari. Jenenge sapa? Tak ora. Enek tingkong Mbak. Celuk. Enek ora? Enek ning jero. Assalamualaikum. Lho. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Guys, pemandangannya wah apik ya, Mbak Mbak. Deni. Mbak Deni ki monggo ya Allah Mbak awake mboten enak. Anu pendedes, Bu. Kudu sakit, Bu. Walah. Nggih. Bu, ngoten sik etan. Monggo pindah Mbak. Nggih. Usum tara Ibu. Ngoten iki nggih. Waalaikumsalam, Mbak. Waalaikumsalam. Ya Allah, nggih. Nggih, jere piye, Mbak? Rasa dicopot, Mbak. Diaki mae. Put ngoten. Oh, Mbak Intan, nggih. Nggih, matur suwun. Terus Mbak Mbak, mengke niki kula sote yang Nggih. pas. Nggih, Nggih. Bunda. Nggih. Matur suwun nggih. Oh, langsung nggih, Bu. Mboten soalnya apa? Mboten tak wedang iri ya. Nggih, mungkin nak ngeloni. Semalam Mbak Nggih. Kula niku selalu mendelok sampean terus lho nggih. Kami kinane dan foto tipe nggih. Teng pundi tiba? Tipe Mbak mriki to. Tipe pripun? Mesti kaya mriki mboten tipe bro mboten. Kan alas niku kan enten sing dalan sing ngoten niku lho Mbak napa? Pecah kalian sing bolong niku kebekan toyo kula mboten ngertos to. Lah kualan Intan. Pas posisi udan. Nggih udan terus saya kula Mbak Jokin sama Mbak Intan geger mantuk. Ayo to Bu nang Pateng montor. Terus gatel. Lah nek Intan pun geger mandi, kula niku pun bingung. Nggih biasa ngoten mawon. Ucuk-ucuk niku bane mboten pas lengker ngoten lho Mbak. Kula nangani ngoten lho. Tak tuwahani niki ngangge niki. Terus duaduk ngoten mboten kula krasa, mboten kula rasa. Tekan omah nek rasane awakku kok ngene ngoten. Dalune dadi meriang. Dek Dewi pas teng cepu, Dek aku nitip obat di vitamin C kalih napa ngoten jenenge. Nggih cekot-cekot ngoten terus kula inum kok urung anu terus wingi kula urutke sedelok. Bakdo kula urutke terus enten Mak Besti mriki, Mak Dames to. Nggih pun rontok lumayan iki tesek sengkring-sengkring ngoten lho. Mboten dodone malah. Nggih, rasane niki koyo. Niku tapi boten brek ngoten. Tibane mboten. Oh nggih berarti nahan niku ya dadi nggih. Iya, heeh. Jarem ya dadi terus. Nggih ngewangnya tenan atas ngeten tenanan. Iya. Terus pun kula deke montore to. Montore kula dekne. Terus Bu nek numpak aja banter-banter ya. Alon-alon ae ya.
aja banter-banter ya. Ngoten terus Mbak sepanjang jalan. Walah bocah medin nggih. Pas udan nek ya lunyu pisan. Makanya nek terus-terus empun Mbak leren jeneng ngoten lho. Niku ki kula nggih leren pendang mriku lho intane sing ayo Bu ndang mulai aku 200 sirahku wis gatel awakku. Kula pun bingung Mbak terwabes mawon. Jeneng numpake montor napa? Niki montor biru. Oh sing anu Mio. Nggih, berarti pun kat wingi nih kok yang samsati motor teng lebet terus tiring nate men. Walah. Nggih lho. Walah. Jane jenengan numpake mobil. Mbak gadah nggih. Terus sing mae ngene. Wis to Bu, sak umuran sampean ndang golek bajek. Kok nek pamane apa iku yo sampean kok biasane kan juga mekar oke. Kok dadi konten. Nggih. Walah. Alah nggih. Nggih Mak, matur suwun sampun mriki kula ngoten kalih maen niku wis malah Untungnya dalane mboten rame nggih Bu. sepi Pas Mbak. posisi sepi Soalnya alhamdulillah. Jawa ngoten. Nggih. Kula nggih Bu niki wong walah iku tak Bu ya sing penting awak Mas bersarapan. Kita tuh mriko iki kau. Penjene bayi mriki to Kajeng. Nunggone pitik Mbak. Ya Allah jenengan niku kula begitu membuka lawang blak niku pun beberapa titik mriki nggih. Kandhane kula nggih. Maka senggane Mbak Indah ngajeng Mbak Deni. Walah mak biak niku pun Kathah pitike nggih. walah teng teluk Mbak. Nggih. Padha nelek malahan. Nggih Bu. Nggih matur suwun nggih Mbak. Terus nggih Bu. Matur suwun nggih Mbak. Nggih. Langsung mawon